kene jejer kene gen pantes. Alah. Kowe kok mak-mek kae. Pun to Pak Igit. Lah pun piye? Wong kene mak-mek sinden kok ra oleh kono ki ora entuk iri. Lah ya tetep iri aku ora tau mak-mek niken kowe mak-mek. Tapi kula malah demen ngeten iki. Lah kok iso? Biasanya orang yang seperti ini tuh tidak akan meninggalkan. Weh. Malah meninggal dhewe ya Nduk ya. Ya. Nduk niken salindri. Oke. Kowe le nyinden wiwit cuwilik, wiwit TK nganti tenan. SD, SMP iki aku wis menangis cilik ngono. Cilik tenanane Pak Igit. Saiki lah. Saya kok blegendong semono gedene. Wong yo mangan segane wong digawe iki bergizi. Mangan segone wong digawe. Bergizi. Iya. Genduk niken to Pak Igit. Iya. Diaturi mriki napa mengke? Ya saiki no piye to iki mesti dianti-anti penonton iki nduk niken salindri kok. Aku ora. Ngenteni kowe apa? Anek Ngerti ora. kowe do sepeten kok. Anek ora aku yo tak mengguri. Ya ora ya ngancani niken. Ya. Ngatek nduk niken. Ning nong. Kinutang kutang tansah bisa lelati. Niken salindri. Gede pahit. Malam Nduk Cahayu. Nggih, sugeng dalu Om Igit. Nggih, pripun kabare Nduk Cahayu? Pangesune panjenengan kula sehat. Sakniki kelas pinten? Saniki kula kelas kalih SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, dan kelas loro SMA wis pinter nyinden Jo. Anakmu kelas 3 SMP kok wis meteng. Loh. Ah. Saiki nyopir ambulan. Anakmu kuwi. Syukur. Saiki anakku nyopir ambulan sing mbarep kae nang Koramil, sing nomor 2 kae nang gone Polres. Weh, dadi tentara karo polisi. Ah, dihukum. Oh, dihukum. Ya kaya nduk niken iki sing dienggo conto, isih kelas loro SMA wis pinter nyinden ngono Wong kuwi. pancen genduk iki wis bakti. Nggih. Saiki sakmene gedene wis wani mara rono-rono, wis teko luar-luar negeri. Nggih. Piye nduk kabare? Alhamdulillah baik. Kula ndenge dhewe lagi ketemu. Iya, wingi ketemu ning ndi kae, Nduk? Ning Di- Medion. iya, di Nah, saiki Medion. ketemu nang kene. Aku arang-arang dijak Pak Musigit ya golek-golek sing gelem ngejak. Yo bengi tak jak. Yo dijak yo Pak Igit wong Iki request pren. Mami ngono. Donga, Nduk. Nggih, tadi siang saya sudah di sini. Iya, tadi siang saya belum di sini, di luar kota. Di sini campur sari, Jos, yang sudah Enggak, bukan campur sari. Apa? Itu Band. dangdut band pop. oh dangdut band iya, pop. iya Pak Igit. Iya. Oh, Iya, kamu sudah tahu mantannya belum? Oh, saya kalau nggak salah itu Mbak Jessica Mbak itu. Jessica itu. Mas Rian yang mana? Itu Mas Rian itu yang ganteng itu Uda Rian sama Uni Jessica. Oh, Iya, benar. Iya. Berarti kamu sudah eruh ya? Sudah Roh iki basa apa? Iya, kalau kamu roh iki koyok sukmaku ilang ngono. Sudah tahu. iya mantannya itu cantik. Ya, Cantik. Mbak Jessica itu cantik lahir batinnya. Iya. Mas Rian juga ganteng. Hmm. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga panjang umur sehat selalu. Amin. Diberi kelancaran segala urusannya. Semoga cepat diberi momongan. Iki dawa kesergep kajahatan iki ketara. Kulino kajatan. Wong ngamini barang sing apik kok apa pada Ayo kae nek sedekah bumi bareng-bareng ya ngono kuwi. bancaan ning kuburan ngono kae. Nggih. Aku bang Jan anu ya ibu-ibu Fataya ki ra iso meneng ya jan anak. Mbok ketut.
ketetesan, Bu. Anu, mbok gentenan ngono lho maksudku kuwi. Jan saking ngefene no. Iya, Jadi memeriahkan anu karo dirimu. Ya lah mong kene kalah rai menang nasib kok. Sampean mambu batang enggak? Aku kok sengkring-sengkring mambu batang ngono ya. Aku yo Mambune ora enak nduk niken. Nggih, nggih. Ketoke batange ya jejermu kuwi. gak layak aku rono wis mambu rene mambu linggih kok anteng jebule malah aku dhewe to. Piye Jo, muni piye Jo? Kowe kenal sapa Jo? Nuwun sewu Pak Igit niki riyen kan nate seneng tapi tak tolak Pak Igit. Sing endi? Sing endi? Lho sing kudungan rondo oren iki lho. Jenenge sapa? Dik biyen waktu seneng aku cek ngene. Ya Allah sayang kamu seperti wajahnya Kian Santang jare. Lah halah terae wis ora seneng ra. Lah. Sapa jenenge sapa? Minah ngono. Sapa? Minah. Minah. Kaya aku di SMS isih tak simpen no. SMS-e piye mbiyen? Aku nggak bisa bubuk. Terus mau bales piye? Kalau bales sih kenapa? Terus dia yang bales neh kancilen. Kok kancilen? Tak kira kangen kamu, tak kira ngono jebule mung kancilen. Lah wong lanang di WA ngono di SMS ngono ya gede-geden ndasku jebule trimone. Tak kira kangen kamu kok malah kancilen. Luar biasa. Gimana menurut Genduk Niken malam hari ini dengan tadi siang sama-sama meriah Mbak? Sama-sama meriah. Alhamdulillah saya suka banget di sini. Ibu Budani. Budani iki lek nyangoni iki gak ukuran, terus. Nek mau iki dirasa ngeten Om Igit. Budani mangke badhe mriki malih badhe nyuwawer malih. Oh iya. Sing penting lagune niku sing hot-hot. Oh, nyuwune. Beliaunya juga bisa nyanyi kok. Cuma joget aja sama nyawer. Oh Budani. gitu. Iya. Terus sekarang sudah gak bisa nyanyi. Nggak usah nyanyi. Nggak usah nyanyi. Sekarang sudah ada nyanyu. Nyanyi. Tapi kita jangan mendoakan mantannya juga, didoakan keluarga besarnya. Budani beserta bapak dan juga ibu. Mami. Ibu Bapak sama ibu dari Padang. Didoakan semoga awet, leh momong anak putune, sehat selalu. Amin. Ini tanggal 3 Februari saya juga di Padang Ibu. Ya. Padang apa? Ngecat itu jam Padang. Yo tanggapan, sok mampir merono. Sudah pulang apa belum tanggal 3 Februari Bu? Terus kelewatan. Hah? Februari tahun piro sih? Tahun saiki ta Pak. Oh saiki tak kira biasanya 2020. Kok koyo ngoyak ngono. Ya Sampai Februari cek payu toh? Lho. Piye kuwi lho? Februari tanggal 16 Ramadan iku aku tanggal malam 16 iki cek tanggapan. Cah laris kuwi, Nduk. Cah kene kok. Alhamdulillah. Tanggapan dagel, Jo. Lah teh mriko nggih boro mlitur to Pak iki. Oh alah. Oh sampean ki anu ya. Apa multi talent berarti? Iya. Iya. Berarti kabeh diayahi ya Iya. apa penting halal. Halal kono anu aku bangga awakmu saiki wis gedhe, pinter nyanyi dadi. Terima kasih. Dadi sing kaya ngene iki tetep terus berkarya dan belajar. Amin, maaci. Iya, nembang apa, Nduk? Nah, sing kanggo bawa Nduk niki. Nggih. Kene jejer kene gen pantes. Lah. Kowe kok mak-mek kae. Pun to Pak Igit. Lah pun piye? Wong kene mak-mek sinden kok ra oleh kono ki ora entuk iri. Lah ya tetep iri aku ora tau mak-mek niken kowe mak-mek. Tapi kula malah demen ngeten iki. Lah kok iso? Biasanya orang yang seperti ini tuh tidak akan meninggalkan. Weh. Malah meninggal dhewe ya, Nduk ya. Iya. Omongane ketok iku muda. Nanging gurine iku lho dadi tak disiki, tidak akan meninggalkan. Ya, tegese semua pakaryan harus didatangi atau dikerjakan dengan penuh hati ya. Awakmu bawa no aku ditolak karo Minah ora masalah. Request podang kuning ya lho. Ayo ta. Lho jenengane mau takon ing pom kok wis kene lho, Pak. Sapa? Pak Parti. Oh, nganu Nduk,
Pripun? Pangkur juga boleh. Bebas kamu kamu malam Kamu hari. bebas. Ah. Pelok 6 nggih Pak. Oh, 6 pelok 6. 6 abang apa 6 ireng? Loh, kok kaya dadu to Pak iki? Pelok 6. Ah, Pak Robert Pitoyo segender jane. Luroci nemo luroci. Ya, spesial untuk temanten berdua. Nggih. Ini dia. Demen buta yang ram bakal Pangkur gitu. masih nanggleng cahyane raka Amin. Amin. Mau nembang kok diamini. Lah donga Oh, iya. karo nembang Pak iki. Nimas Musti kaning jantong kanya kang saking Putri saking doho-dohi Kediri. nggih Oh, ndoh. Kediri. salawireng nambang beksa muska cakup Lin linambaran jiwa tama ndri ndriya sumarah mring Gusti Pangkur Sandiasmo Dimas Niken Salindri. Bener lho Niken. Ya. nggih Sing damelke Sandiasmo niki wis sinten Dimas? niki Pak Cahya Oh, Pak Cahyo. Iya. Sesuk julang gaweke nganu apa kuwi Sandi Sandi. Asmo. Nah aku wis ora usah digaweke aku di sandi dhewe. Sandi Asmo tembang. Oh, gak tak kira sandi wiwi. siapa nama panjangmu Kak Iya kakek, makanya kak. Iya. Aja ditambahi aneh lho, kakek tok aja ditambahi aneh. Nah, nek kakekane iku wis beda. Iku dirimu anu matur nama panjang muka kene terus do ngidu. Ngapa kodong itu? Ya udah ora ikhlas apa iki? Siapa nama Kaya iku panjangmu? nek ayu-ayu dhewe. Sama Tina. Ya apa to kok sensimen ki? Kan iku mbiyen tau seneng aku tak tolak dadi Oh kok pede. Tapi aku barang aku ambek dirimu terus ketoke atine lara. Terus anu tulung keamanan iki kon do miring. Aja wong penonton kowe nek karo mantanmu kok tegeli ra karuan. Aku ki Rajapati pokoke. Anu nok Eling apa ora ngono iki ditakoni lho. yo kenal kono yo nek prainan dodol ning ponan kok Pak iki. Ya apa. Lho iki jane grup apa e? Kok membuat aku bingung. Oh. Heran aku. Lagune apa Nduk niki kan? Impenku nggih Pak Ikit. Impenku. Oh iya. Nah, halus-halus sik, Nduk. Nah, yuk. Wanci
Nyidam sari ndang gede. Luar biasa. Wah, onde mande suara kau baik sekali, cantik orangnya. Wah, ya kok ya luas bahasamu. Dan malam hari ini disiarkan live streaming ada 12 channel secara serentak. Wow. Di Sigit channel aja hampir 4.000, belum channel-channel lainnya. Seluruh serentak iki bengi iki isine gur wayangan neng keser tunjungan gini. Sandunya iki bengi iki pokoknya fokus wayangan ning daleme Mbak Dani. Mergo kono-kono ki sudah ora wayangan. Ya ora leh ngono ku. Lah iya to no. Mare wis do prei sesuk gentenan. Oh iya, nggih. Khusus malam ini. Nggih. Tembangi. Nah, tembange ku mungkin suarane ya iki gawan lahir. Kolo-kolo ngantene kalau mau ikut bersukaria bergembira di sini boleh. Oh iya, Nanti biar sama wayangnya jadi di syuting itu wayangnya itu sama ngantennya tuh nanggape wayang di awan campur sari. Ben. Yo ben. Ben apa? Ben sakarepe wae iki. Lah iya. Ndak apa-apa. Perasaan anggere ana swara ngono aku trauma wae iki. Kok iso trauma? Oh pas blandong kayu tak go mulai itu ngono kuwi. Nek ngono kowe mbiyen tau maling kayu. Lah yo. Nah, ini genduk nikan ini memang dari fan-fan jenengan yang sudah seminggu di sini itu. Suwe men jo. Lho jenengane piye to? Kawit nulisi ulem ngantek rewang ya ning kene terus. Oh. 2 minggu. Lho 2 minggu malah nduk 2 minggu. Nek Minah jelas. Oh, langsung jempol kowe ya.
Nek Minah jelas, mesti sing diarep-arep sapa lho. Mau nulis status ning FB piye statusnya Minah? Kok nek wae ning gene FB nggih gawe status kula inceng ke ngisor ngoten. Iya, statusnya piye? Aku di depan. Mau komeni. Heeh. Komenmu piye? Bunda piye? Iya. Iki kurang Abdul lamun to Mbak Dani karo mantene ben munggah ya, Jo. Oke, kurang Abdul kalau udah sama Uni terus Mbak Dani, syukur Mami. yang Bapak Besan dari Padang mungkin pengen mengenal. Juga dari Sunda. Dari Nanti Sunda. juga ada lagu-lagu dari Sunda. Ya. Ayah lagu Sunda, ke. Ya sekedap halinya. Lagunya judulnya apa kalau Sunda? Ayah Bajing Loncat. Oh, Bajing Loncat. Bajing Loncat teh bahasa Sunda. Kan nun artikan ayah seorang gadis menantikan kekasihnya yang sudah terlanjur disunting pria lain. Kowe kok gemes kan Lina? Aku kuweten Minah ndek kaya elek lho padahal. Saiki. Ah, iya padha. Masih padha asline lho iki. Sembrana. Yes, thank you. Mungkin mau ikut ke sini Iya, boleh iya, sekarang ya Pak iya, Iki. monggo. Nanti sebelum tidur. Silakan Udarian Uni Jessica. Bunda. Bundo, please come here Bundo. Abi, please come here. Bundo, Abi, come here. Kalian bisa diam nggak? Moderatori Jo. Gue mix siji neng Jo. Mbak Dani, ya Mbak Jessica, Abi, apa kabar ya? Oke. Apa kabar Abi? Bu Mimin langsung piye yo? Anak polah wong tua keprada nembe ningali putune munggah wae langsung set. Iku sing diarani Piyai Sepuh Tanggap Wacana gitu. Niku nun sewu yang dari Padang ini bapaknya atau ibunya? Bapak Padang nggih niki Padang Jinglang. Kok Padang Jinglang Lho maksudnya suasana rancak bana iyo kah? Iyo. Ibu dari Sunda. Aku maha wartosna Ibu. Saya sadayana Ibu. Sumpah nuwun sewu ibu Mas Riani ape kaya nom-nomane bojoku. Alah. Persis ngaten niku. Ben. Ya, gimana perasaannya? Ini mungkin kangen-kangen aja. Bapak atau Ibu mungkin mengucapkan satu kata atau dua kata untuk Bapak dari Ibu. Monggo Bapak. Bahasa Padang enggak apa-apa. Ya, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kami dari keluarga Dedi sangat senang sekali karena selama ini kami tidak pernah melihat langsung wayang kulit. Ya. Baru kali ini kami melihat langsung.
dan di Blora di tempat besan kami sendiri. Iya, iya Bapak. Saya juga senang ditangkap. Kesannya apa Pak Dede? Ya, Setelah melihat wayang kulit secara langsung kesannya apa? ya bingung karena saya nggak ngerti bahasanya. Enggak apa-apa. Siapa masih aja. Iya. Ya santai saja. Akhirnya nganggo OKB ya? Iya. Jadi saya sendiri, mama saya yang Padang, Mama Padang. bapak saya Sunda. Oh Sunda. Tapi saya besarnya di Jakarta bukan di Padang. Alah, yuk. Oke, kalau gitu. Oke, very good bro. Thank you. Sip. Jakarta, saya di Tanah Abang. Kowe tau ning Jakarta? Iya, saya di Jakarta, di Tanah Abang, tapi sekarang Tanah Abang udah dijual. Oh, kamu pernah di Jakarta, Ju? Iya. Berapa lama? Ya, lambe teleng-ten. Belum tahu. Iya. Yo ini luar biasa Bapak. Silakan untuk menyampaikan lagi. Ibu gantian ibu. Ibu atau kakak ini Mas Rian? Ibu. Ibu. Your mother, please. Oke. Ibu, ini masyarakat sini bagaimana gitu? Dan bagaimana netizen banyak pesaran? Sedikit lah. Siko lah kau berkata. Sunda iki Sunda, buke Sunda. Sunda. Mangga Bu. Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Ya, alhamdulillah senang sekali sambutan keluarga di Blora di sini benar-benar sangat meriah. Yo. Terus apalagi dengan adanya Wayang kulit. ini Iya. yang benar kata Papa tadi pertama kalinya Pertama nonton kali. langsung wayang kulit. Iya. Ya itu aja ya. Terus terang ya jadi pengalaman baru. Pengalaman kita. baru. Ada mudeng apa enggak itu? Kak? Enggak mudeng. Enggak mudeng tapi perasaan batin yang paling dalam sekali itu tahu alur ceritanya ya. Ada sedikit. Alhamdulillah kalau gitu. Jadi sidik-sidik lah roh gitu. Iya. Nuhun Ibu. Monggo saniki pun do sambutan. Mbak Dani napa mantene sing paling dawuh? Niki- Request lagu napa? Monggo wis ngene sambutane Bapak karo Ibu, monggo administrasi. Shh. Kowe iki aja ngisin-ngisini aku. Pripun to Pak Igit? Namung anu kok gojek Mbak Dani wong wau ya cetha digawani. Oke, ini Mbak Dani pokoknya seluruh keluarga besar Mbak Dani baik di bidang usaha, di bidang keluarga semuanya sukses dunia akhirat. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lah ndonga supaya tambah abdol lan mandi ana wajibe. Lah. Kowe iki dagelan apa mudin kok njaluk wajib? Wajib ndonga maksudnya Oh, Pak wajib Igit. donga. Nggih. Monggo, sik coba meneng. Request lagunipun napa Mbak Mbak Dani Dani? kesukaan apa? Pengen Mbak Niken Mbak Oh, Niken. bokong semok. Bokong semok bokonge niken. Bok. Nganu Mbak Dani, untuk temanten berdua katresnan sejati dulu. Oh iya. Wah, boleh ya. Supaya cintane awet. Nah, ini Amin, lagunya. Nah, itu Mbak Jessica itu kalau olahraga sukanya berkuda aja. Nah, Oh. Iya, itu balapan juaran. Wow, karo ibuke menang anake. Oh, aku ya iya. Lah aku numpak unta. Ora terima berkuda. Katresnan sejati one heart. Wah. Katresnan sejati dalam bahasa Sundanya apa, Jo? Nek isih sayang mbok ngomong. Katresnan sejati bahasa Sundanya apa iki lho? Katresnan sejati cinta selamanya. Oh iya, kok kaya bahasa Indonesia ya? Anjen persis Pak Igit. Oh iya kok iso ya. Percaya. Bahasa Inggrisnya true love. True love. Ah, True iya. love, no travel, no traveling. True love. Wadah. Di MC ini Jo, disiarke Jo. Nyonek genteni ketok yo. Sekendalu Bapak Ibu sinabi pinarah martiko kemawon sinareng niken salindri dan cakranerat katresnan sejati.
Jati. Yo. Boleh sambil goyang. Ayo, yo, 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 yo. Ayo Mas Rian, yo sikat aja Mas Rian. Asik. Terima kasih.
Bapak Ibu, Mbak Dani, Mas Rian juga Ibu. Oh, Mbak Jessica enggak nyanyi, enggak nyanyi. Jessica pengen nyanyi enggak? Oh, mboten. Oh, nggih. Ya, persiapan terima kasih Bapak. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Pelan-pelan sandalnya joki-jolan, ayo. Oh, sandalmu jepit to, joki-jolan. Ada ya. Aku ki seneng suasana ngene iki seneng nek iso sedina pisan. Ya. Seneng wong nampa saweran kok. Lah ya kaya wong cange tengok-tengok ya malah biak-biuk kaya mangani sapi. Itu yang dinamakan jatah Pak Igit. Oh, iya. Dadi wong urip iku lair iki wis digawe jodoh pati rejeki. Ning awake dhewe iki iso ngudi urip kang luwih mukti angger gelem ndonga lan usaha. Wow, iya. Oh. Dengaran lambemu kok ya rada lunyu. Lho, nggih. Iya, karena kalau mulut-mulut boti itu seperti itu, Om Igit. Lunyu. Kok teko kono lho. Di dalam pernikahan ya Pak Igit. Itu yang dinamakan hubungan itu harus lahir batin. Di dalam pencernaan bagaimana tujuan dan niatnya. Oke. Terima kasih untuk semuanya yang hadir memberikan doa restu untuk mempelai berdua. Karena dari Sunda kita persembahan lagu Sunda nggih, ben karo Mbak Ida Lala men. Mbak Ida. Kene ya Mbak Ida Lala sama Mbak Belakang Niken. lagi, Om Igit. Untuk mriki mboten napa-napa nggih. Sama Bunda Lala Mbak Niken ya. Oh, kene. Duh. Oh, kene. Ini Kamu juga ikut bajing nanti. Waduh, saya kalau nanti ikut bajing malah ndak entek nanti. Ndak Ini entek, biar Pak. kelihatan indah dua bidadari. Ya. Oh iya. Yo. Mbak Ida bisa bahasa Sunda? Ngartos seletiknya. Ngantos ati. Iya, Ndak. Oh, ngartos saede. Wilujeng Sumpi. Oh. Bener ora? Oh iya benar bener. Wilujeng Sumpi, selamat malam. Iya, Oh, iso ya. Nggih. Ah. Mengenal budaya dan adat lagi. Oh, kalau bajing luncat itu artinya apa, Jo? Itu bajing loncat itu artinya dulu. Dulu tuh sudah punya pacar. Tapi berhubung seperti jenengan ngendika wae orang ndang dilamar-lamar, terus disenengi karunan bocah liya deknen getun. Kok artinya kok dawa men ya? Iya betul. Berarti bajing loncat ki lagu galau. Menggambarkan kegalauan getun biyen kok ora tak tenani gagainane apa. Oh, coba dibawani ku sing nerjemahke Julang. Ayo berdua karo Mbak Ida sih. Terjemahke Jawa nek kanthi bleset ku sawerane dijaluk neh karo Pak Joji. Sing dimboi nek bener iki. Barang sing iso ditartekke Julang. Sok teh. Bawah lak. Oh iya. Ayo. Ayo artinya apa? Semuanya. Oh iya, iso ya. Angin panggaing Kesunyian. Oh iya. nebak kuring Sendirian. Nabak kuringnya sendirian. Sendiri. Nuk gerbimbang Nuger bimbang. Yang sedang bimbang atau galau. Wah. Nuk mau apa artinya? Hati. Oh, hati ki nuk. Inuk tenan. Iya. Kowe mau awur apa tenanan Jo ki? Senengane kok kandhane ngawur kok takok terus wae. Mas Jolang, nuk ku loro Mas. Atine lara Jo. Ya ta, bener toh? Nukku iya. Ngahulang ngabrang tiang nang. Aduh. Eta tidak kacicing. Artinya Jo. Diam tapi selalu teringat. Wah, iya. Daek kacicing.
Cicing iki apa? Meneng, Oh, ae, meneng. meneng ae. Oh, meneng. Mau awur yo nan kuwi. Ah, cicing ki beda tengok-tengok. Oh, tengok-tengok. Terus Ngecat. Hah? Aku kuwatir nek awakmu salah. Lebih. Soale basa kono mbek kene iki beda. Oh, bedane? Lah kuwi kono ki mau ape ngomong lah kuwi aku nek salah. aja dibedhot sik to. Ora rampok senane Aku bedhek. makplas kok Pak Igit. Lah kudune co apa ca? Ah. Oh iya. Ngacacang kuwi. Lah kuwi. Oh, iya. Ngantek mbok genti liyane dhewe. Artinya apa sih? Artine ngacacang. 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 Artine ku terikat. Oh, terikat. dicencang. Maksudnya hubungan Berarti itu nek lho. pamane Terikat kok iso ngajar Iya, wae. Terikat. Hubungan itu masih terikat. Oh iya. Terus kayak baca. No angka saban waktu tiba Setiap saat selalu teringat. Terbayang-bayang. Berarti pas karo lagune engko sing Iya, bajing loncat mau iya, ya. kuwi. Aduh, Punten Mas Mbak Ida niki. Sampun. Oh nggih, berdua karo Mbak Niken. Gulo Mas, gula Minah gulo. Sepak Mbak Minah nuke lara ya ahli ya. Ora. Ndeke ape roh nukku. Bisik-bisik. Alah, ya Muni piye, Jo? Duka malah ngidu kok Pak. Kok nang kupingku mak sek. Teles. Aja lali pokoke yang putri nyuwune engko Banyumasan. Oh. Orang apa ya ke Sunda ana, Padang ana. Banyuwangi apa Banyumasan? Banyumas, Oh. Banyumas. Banyumas sing rada ngapak ae. Ngapak ya Iya. mono. Ya pertengahan antarane Orang ngapak karo kepenak. Jawa Barat karo Jawa Tengah ya. Jawa Barat, Jawa Barat. Oh, nama kota iku aja digenti. Ora itu to. Jawa Barat. Ayo, yang selindro. Bajing litan selindro ya. Mbak Ida ki ya penari Jo, ben juga karo tari karo bareng karo Mbak Niken. Wah, elok Pak Igit. Oh, Ben iya. malah ketok indah. Wis lungguh ning kono sing. Karo anakmu lanang ya kuwi Jo. Nggih, rondo-rondo le. Anakku iku kok ting telecek ngono Pak Igit. Walah, karo sambung putrane Mbak Endi kuwi dalang cilik Jo iki. Nggih. Coba kayak kamu bajing loncat Mbak Ida dan Mbak Niken. Yo. Rebabe, banter ke vol rebabe ya. Bajing loncat kas tanah aduh akang
sentati hangkana bajing lancar bajing lancar kasana yang akan abdi lepas narasanta Oke, luar biasa. Oke. Ngatek, Jo. Nggih.
Ternyata gamelan Jawa untuk iringan Sunda juga bisa. Semua gamelan tuh bisa asal kita mau Asal belajar. asal apa? Asal mau belajar. Yo kleru. Lah asal napa? Asal ditanggap. Dadi bisa. Yo. Kowe belajar ditanggap yo ora. Oh iya asal ditanggap. Aduh. Ya. Sing nembang Pak Idalala sing joget nduk niken salindri. Meh persis asline Pak Ikit. Wah, hebat. Oke. Iki Mbak Dani WA tuan rumah. Nggih. Mas Ikit nyuwun gelang alit. Oh, Banyuwangen. Banyuwangen ora Banyumasan mau. Lah iki mau piye to nah Minah? Banyuwangen apa Banyumas? Oh. Ki Banyumas beda lho. Banyumas kayak negara ngapak. Iki gelang alit Banyuwangen. Banyuwangen. Lah Banyuwangi apa Banyumas? Oh, Mbah Putri tetep Banyumas. Oh iya. Kok Iki diparingi. iya, coba. Gelang alit yang Mbak Dani menika. Oh, Nggih. kagem Kang sami rawuh sedaya. Wah, Siap. sembah nuwun kula wau Mas Tahan nggih rawuh dalange PM nggih. Ya rawuh. Kanca-kanca Cakraning Red Fans Club. Ya, sembah nuwun. Iki CFC komplit CFC Ngayuk Jakarta ya Durmanto Jo. Oh, nggih. Go saka Taiwan Mbak Ira. Semarang. Iya, komplit Semarang. Nah, Mbah Mudin Sambong yo. Manto. Nyimak manto. Pak Lampung Pak Ikit. Lampung nyimak Lampung manto. Nggih. Nggih. Ora lali saka Kalimantan Selatan iki. Pak Bonari Blok A2 iki. Nyimak kanca-kanca transmigrasi. Weh, doa untuk temanten yang terbaik. Wah, ya. Coba ku niken bawa sing jeneng kuwi ya, Jo. Oke. Mambiat mayo. Apa Minah ya nah, ya. Ngawur. Sudah adanya tuh di sini sampe nok panggah Minah ya. Lah, Nek. Sini sing gambon ki sampean untuk Minah. Oke. Meh ngopo kowe kok ngono? Jenggleng to Pak Ikit. Oh iya. Persiapan. Mambiat mayon Mumpul Zon. Alah. Kok mambu pesing ya? Ya iku sing mare urip kan, Nduk. Ojo kesusunan. Iya, aja kesusunan. Det, kuma lagi mumbul. Oke. Mumbul sing dhuwur sing jiglok ngisor ndase sik. Dah. Wah. Wes oke. Teman sungguh kejam. Suwarane gandeng pelam nyangan. As, Jo. Alah telat. Kowe iki napa saweran? Mau ora pas iki telat. Goblok dientek-entekno. Tak kandhani ngene iki lho ning kamera aku sing salah. Wong kowe sing kecepeten. Lah kudune piye? Jalukmu piye? Tak set Terus jreng. nek kowe mumbul yogane muni Jreng. oh ngono. Kompak. Kompak. Jrenge ngenteni kowe mumbul. Nah, wi Nek kowe mumbul yogane muni jreng. oke. Nah, dadi genano. Heeh. Sesuk iki prei. Terus ngene. Nyaram yai Semangat. Nusantara. Wup. Kompak. Terkutuk. Kok iso terkutuk? Jrenge iki nganggo gamelan tutuke dicekeli paige terus jreng tutuke cekeli jreng. Lah iki mau apa ora ngono? Lah iki nglambe tutuke do dimbarke. Oh berarti nek kowe mumbul tutuke dijunjung. Cekeli langsung jreng. Eh.
Ngono lho. Lah mangke iki lek ngomong soalnya nggih lambe jrenge. Nah. Lambene muni jreng, mau Nah. ning ngono Oh, sampean. aku sing muni ngono ya. Lho. Heeh. Oh iya, iki kok ngene-ngene. Teng tak dandeng telak tak tung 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 tutuke cekeli. Jreng. Ya. Tuntak dande. Endi mau bocahe? Yalah gurimu iki lho. Iki apa? Meripat ora awas. Bablasen kok Pak Idir. Heeh. Pianyu Disuraki kowe. Pak Igit, Apa? kula tak nemu solase Pak Igit. Aja mutungan kok. Ape ngisak aku. Kok terus nesu. Ngene lho, Cok. Iki jane balane kae apa iki? Nek kowe mbolo kae, aku melu. Oh lah. Ya ya, sakmu ini iki kok ora ana sing elek belas wae iki. Minah tok. Fan. Nah, terus kene. Tanah endah ku meliaring sing miwiti Lukman iki mesti. Ini lho. Tak kandhani. Coba balene nduk likan. Baleni. Meliaring. Ku meliaring. Alah. Lukman isin. Wah, entukmu iki kandhani. Nadamu iku nada. Ya aku arep muni Husen ora penak. Nada sahur. Kenapa Om Ikit kok Itu yang nyiter yang menciptakan senggaan gumel nyaring. Itu yang nyiter. Oh. Itu Husen Adi Hasan. Oh, sekarang itu ada senggaknya gitu. Iya, itu ya mau ngawur nduk aja digagas ya. Gumelayaring. Karo diluk mikir siter dijedake lambene. Alah. Taman. Nah, nanti berdua dengan Mbak Yosi ya. Nanti. Ya. Taman Sarino Swan
blamyangan blamyangan ayo Gumelani taman sari Nusantara blamyangan blamyangan gumelani taman sari Nusantara blamyangan susah seneng yo tanut wis pirang-pirang jaman turun temurun mesin kelakon ake bahara dirapake biru yorong sekarang belam yang nene gunung-gunung iromake bakosa sawah lan kebunan iromake soporong ribi pacangan elan bianyun make sumberiro make koyo panjerokon rakyat biangon sing mari gelang alit request Mbak Dani dipinangani muga-muga kanca-kanca ora lali ora angger dendeng tak neng nyonyong nyonyeng nyonyeng nyonyong nyonyong nyonyeng he metu he neh metu Siap senggak kowe nyekel mik. iki majulang entuk salam kok Saking jajak yo ono ae. bengi iki dagelan do mantok kabeh lho Jo iki bengi. Nggih ta? Lah. Nggih. Wah, Do story karo masang fotomu. alhamdulillah Pak Igit. Captione elek. Ora apa-apa. Pendapat. Ora apa-apa nami akeh apike. Iki dawa storine, eleke sithik apike akeh. Sedo gedhe ketara nih Pak Igit. Lagune gelang alit nggih. Hei, aja lali yo. Ya, ayo cepon. Dendeng tak yo. Ha he ha, ha he ha.
luar biasa. Isih do kelingan jule. Iki Banyuwangen pertama biyen garap cakran yo iki, Jo. Cih, Introne sing intro sing ora iki sing lawas. cih. Lagu apa? Ceng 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 cong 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 ceng ceng ceng. Ceng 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 cong cong cong. He. Ora kuwi. Bagus sing nyaron iki urung lahir. Nggih, ngantek saiki. Bagaimana Om Ikit? Iya ya. Om Ikit sudah bosan apa belum? Belum kalau aku. Belum dong. Nah, diselingi dulu kamu bisa mimik-mimik dulu. Oh iya. Mimik dulu. Aduh.